Wis ora bisa paring tetulung apa-apa marang kowe kabeh. Jaluk pangapura marang dewa kanthi laku tapa brata sasataning sato kewan. Anjani kowe mertapa satataning Cantaka. Subali mertapa kaya dene Ngalong lan kowe Sugriwa mertapa mangune tapa satataning kidang. Laku kang kaya mangkono kuwi tundane dimen ilang rasa ngangsa nepsu lan hawa murkamu kang mangombro-ombro. Kowe kabeh kudu bisa nindakake tapa ngrame paring tetulung marang sepadaning titah. Lan kowe Windradi kanggo nebus dosa kaluputanmu ing donya, wujudmu tugu kang kaya mangkono bakal tak guwak saka papan kene. Besok bakal ana kedadean, uripmu bakal piguna tumrap sesamaning manungsa. Wis, ayo ora usah padha nangis sesenggukan, gage tumuli budala.
ingkang kawarna samangking ngadeg jejeg suraning manggala ing madaning repat kepanasan sapu kawating praja Guwa Kiskendha inggih punika Rekyana Patih Lembusura. Ya Patih Lembusura sawening diyu ingkang apais lembu dene dedekipun sak wital dhuwure anguwuh mring Jawata anggenipun darbe kersa malakramaken sesembahanipun Prabu Maesasura tanpa antara dangu sekedheping kilat praptanipun Jawata cacah catur mrebeki Patih Lembusura dadya kecuting manah Sang Rekyana Patih. Prasasat badal karsa niwang agung mulane babuk wong urip saparsa ngawuling ratu kudu ikhlas lahir batin aja nganti ngemuki perkencang Bapak Pangwaridayang lot alaya iki kaya ana titaing Marcapada si Lembusura gawe gegering kayangan. Apa kang dadi setya kita? Lembusura? Nggih, ulun kawula pun Lembusura. Wontene kula nedya kaya nini Bathara kangge jodha dhaupipun ratu sesembahan kula Prabu Maesasura ing Guwa Kiskendha. Buta buteng betah nganiaya mboya weruh tatananing Jawata lamun wis pinesti jodhone lamun para Bathari kuwi dadi jodha dhauping para Bathara mboya nyawang kitoke pribadi dene wewujudan kita kuwi seluman sepalih kewan mboya pantes dadi tetimbangane Maesasura. Oh la talah para Jawata paket anggonmu kena marang titahing Guwa Kiskendha. Ora tak trimake tekaku mrene iki ora mung duta panglawung nanging pungkasan kang kudu pungkasi karya. Yen aku ora entuk gawe, woe kaya kan kelakon tak gawe sungsang para bale. Waduh cilaka iki. Indra, mangsa barang, ceneng kita kudu ngrampungi perkara iki. Lembusura samber bledek mlonyoh anggamu. Oh la talah. Wah, aduh, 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 ayo, ayo,
Kakang Narada gara-gara ingkang hanempuh ing kayangan sapunika dumadi saking kalih perkawis. Menika menapa kemawon Adi Guru? Angka sepisan gara-gara kang hanempuh punika awit monggane Maesasura ingkang ngayunaken Nini Bathari-tara. Ingkang angka kekalihipun inggih jalaran saking tapa bratanipun Resi Subali. Pramila kang saka iku Kakang Wintasraya marang titah ulun Resi Subali. Enteng mijet wohing ranti merjaya getah banjaran wae barang gampang. Apa meneh Maesasura? Wis gage Kakang Narada, gage budal tumuju ing Sunya Pringga. Nyuwun mawit Adi Guru. Oi la tala. Oi. Yes. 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 Oh. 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 Ora kalah. Yo, ayo. Hei, lampu sura rebut palong tanpa isi. Keceh-ceh tenaga anggonmu ngauk ana ing repat keparasan. Kelakon bisa mboyong Dewi Tara, lamun Ratu Gusti bisa merjaya Prawara Pandita ing Sunya Pringga. Oh, dalah. Yo, tak golekane Prawara Pandita kuwi. Wah. Oh, kayon kati penganggen sumya swaraning kang rengyan samirana mawar iris lumrang gandaning puspita gin angin mangitip milih ing telenging wana Sunya Pringga Sang Prawara Pandita Resi Subali ya Resi Bali Atmaja Resi Gotamagda ing nguni kang lagi mbacutaken genya mesuh budi tapa ngalong kaget kadora wekasan miyak wengining majrabaan gumuruh swaraning lembu sura ngamuk punggung kaget Raden Sugriwa kaplajar ngayom saandhaping Resi Subali. Ayo, cakal kowe. Ayo.
bocah wis. Oh. Yaksa guroreh kagiri-giri geng nyolir prapoto hangu mungsuh aminta lawan Kakang aku njaluk pagayuban. Aku dibujung karo seluman sapi Kakang Bali. Oh ladalah, tus marang lingkrat leleteking jagat. Kowe seluman lembu, sapa kang dadi jenengmu? Oh ladalah, aku pepatih Gua Kiskendha. Ana kethek loro, sing gedhi sing Prawara Pandhita. Bener kang dadi pandugamu, ya iki sing ana ing ngarepanmu. Aku Sang Prawara Pandhita Resi Subali. Walah talah. Kelakon panjang kaku, kelakon tak sirnake mrene ora ana pepalang dhaupe Ratu Gustiku. Sugriwa, ora sah kesuwen cekela buntute kelakon tak beleh. Aku dah, harus pikir,
kedunya kaleweran dumawahing samudra jinanda sang yang baruna Resi Supali lan Sugriwa kita sakloron sumurupa lamun dina iki kayangan katempo ing raman saka praja ing Goa Kiskendha. Lembu sora iki mau amung wiwitaning perkara. Pungkasane isih waluya ana ing Goa Kiskendha. Kang mula saka iku Resi Supali jeneng ulun nyinta sraya marang jeneng kita. Kapuruh nyenake Prabu Maesasura. Bisa yen kelakon Prabu Maesasura bisa sirna. Jeneng kita Resi Supali bakal kadhawuhake marang Nini Bathari Tara. Wis kake budhal ulun jampangi saka antariksa. Iki ngestaken dawuh ulun. Kakang miturut dawuhe Pukula Narada iki wau sing didhumuk mung Kakang Subali. Semune para dewa kaya ora percaya karo aku, Kang. Kamangka dawuhe Kanjeng Rama Gotama. Awak dhewe bisa ruwat panandhang lamun bisa tetulung marang sapadha-padha. Mula aku ya kepengin ngaturake lelabuhanku marang Jawata. Supaya bisa ruwat saka panandhang. Kakang, aku njaluk ilamu sabiyantu marang jejibahanmu, Kakang. Iya, Yai. Kuwi kang dadi anteping atimu. Aku ora bakal mangbemi kang dadi kekarepanmu. Banget anggonmu nrestani marang aku. Lan nglabuhi sedulur tuwamu. Nanging ayo Yai bareng-bareng golek kamukten muga-muga iki dadi dalan rinuwaning panandhang aku lan Siadi. Kake budal Yai, nggih Kakang ngestaken dawuh. Yai, pun Kakang bakal mlebu Goa Kiskendha iki. Jeneng sira tetep ana ing kene. Antenana sak timbulku, pintu kasih pun Kakang. Waspadana kalian cilik iki. Lamun ana ludira abang mili pun Kakang unggul jurit. Nanging yen to kang mili getih putih. Wis pinesti pun Kakang gugur ana ing rananggana. Mula kang saka kuwi gagik tablek kelawenge gawa manggo watu kang gedhe. Dipen Prabu Maesasura ora bisa metu saka kedaton.
Yai Andon slamet aku njaluk pamit yo Kakang ing ati-ati. Iki jane dewa welas karo aku apa karo Kakang Subali. Nek Kakang Subali mati, uripku mesti bakal mulya duwe bojo widodari. Ning nek Kakang Subali urip, lah aku ora entuk apa-apa. Wong sing disraya karo dewa kuwi Kakang Subali. Lah aku bali mertapa meneh. Tapa kidang turut ilining pengawan. Kakang yen jebul dewa kuwi welase karo aku njaluk ngapura Kakang. Iki Prabu Maesasura raja ing Goa Kiskendha. Ora tala yo. Wis sapa? Aku Prawara Pandita Resi Subali kang bakal ngutapke nyawa warat. Kung makuru Ora, wis, ora, war panggring turang gesti. Wis, ora, wis, ora, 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 wis, ora, ora, sepe, ora, Aduh, aku njaluk urip, waduh. Aduh, aku. Wus kacandak mengsah kekalih. Prabu Maesasura lan titiane nenggih Sang Jatasura kaundha kekalih nya dening Resi Subali. Den dukumba mustakane pecah padha sekala. Ludira abang sumembur saking mustakane Prabu Maesasura. Dene kang awari putih ilining mbel utek saking endasipun Jatasura. Banter mili dadya patine kekalihe. Aduh, aku jalur. Aduh. Aduh. Sinat senta wono, sinata putra Basukiyu wono, sinat senta wono, sinata putra Basukiyu wono.
unggul jayaku. Kelakon bisa nggayuh kamukten saka Jawata. Yai Sugriwa wis ilang anandange awak dhewe. Antenana pun Kakang metu Yai. Walah, Kakang, kowe mati, Kakang. Ucape wong lelamisan, ucare wong kang tantru sing ati, upama kembang semboca jaba putih jero kuning. Allah, ilining banyu warna putih. Aduh, kowe mati, Kang. Aduh, Kakang, kowe mati sampyo, Kakang. Aku njaluk ngapura, Kakang. Rasane kaya kukut lah, kukut jagatku, Kang. Yo, pancen sekawit aku kepengin nyilakani marang kowe. Yo merga rasa meriku marang kowe. Bareng saiki kowe mati tenan, Kakang. Ora tega rasane atiku kaya kukut jagatku. Nanging urip kudu terus lumaku. Yen pancen kuwi lelakonmu, yen mengkono pitankonku ana ing ngarepmu wis kejawab. Dewa masih welas marang aku. Goa iki bakal tetep tak tableki dadi pesareanmu. Aku tak munggah kayangan ngruwat mala Sukertaku lumantar kowe, Kakang. Sugriwa! Olah, Sugriwa keparat. Tau pikir aku ora krungu apa sing tok omongi ana ing arepanku. Iblis laknat, Sugriwa. Ora mung wujudanmu sing kaya kewan, nanging pakertimu kok kaya kewan. Saksuwene kowe topo ngidang ilining pengawan. Panandangmu ora wah, sifatmu ora wah. Antenana pitanaku, Sugriwa!
Kakang aku njaluk ngapura. Waduh. Allah. Aduh, wong Citra wong seneng juling. Aduh, mati ora kena dewan. Aduh. Ayo, wong setan kowe. Wong keparat. Aduh, kakang aku njaluk ngapura. Aduh, aja diseret Kang. Aduh. Aduh, Kang aja pancen ora. Aduh, Kang. Aduh. Wong mati ora kowe. Sugriwa! Aku nunggak semilaku ning Kanjeng Rama Gotama. Ya merga kanggo nebus dosa kaluputanku marang sedulur. Aku pancen ora bisa ngesot kowe dadi tugu. Nanging kowe tak papanke ana kene, ana ing asem dampit iki, supaya bisa mulat sarira lan nebus kaluputanmu marang sedulur tuwa. Ingsun prasetya sira bakal luar marang pawongan kang hambeke utama, kang bisa nyirnake nyawane ingsun.